Becike piye lho? Pun maju malih nek ajeng remuk. Ora edan lho kuwi. Pun ngeten mawon. Niki mbebayani. Jenengan kula pestheke mboten badhe unggul menawi kok mengsah Gatotkaca. Wah. Lah aku manut kowe saiki. Manut kok wis babak bundas. Becike piye kok? Monggo dipun aturaken mawon marang Eyang Permoni. Wah, ngono. Iya, aku manut kowe kok. Ayo nyimpang dalan. Monggo kula dherekaken. Sanggeng ayuda mulat prawadya bala bendhemu nyemengkung ing gegana paman garba ruci wonten apa nggih sak sampunipun mengsah menika belajar kados wah namung ngantos lena ing kaprayitnan mbok menika mangke saged damel kekeruh wonten ing praja Ngamarta lan praja Ndrawati. Yen mekaten kula malah badhe daya-daya wangsul wonten ing Ngamarta paman Setyaki kula badhe nderekaken Koko Prabu Bathara Kresna. Yen mekaten monggo suwang-suwang monggo nggih kula nderekaken. nyatane Kanjeng Serang
Makandu duwe wilangan loro kandha teges kaping loro papan critane boten sanes anenggih menika warnane ngadeging negara ing Ngamarta ya Ngendraprasta tatkala semana Sang Prabu Darma Kusuma sumrambah para kadang Pandhawa Raden Aryasena Raden Janaka miwah Satya kembar kemanikan rikala semana datan kanyana-nyana nampi rawuhipun Iwang Pukulun Bathara Narada sigra para Pandhawa atur pangabekti marang dewane kang katemben rawuh tidem permanem datan sabawa pungun-pungun tyasira rikala semana arsa ngacarani kanthi ririh kepareng cipta ringganira Anjralir puspitarum kasiliring samirana ambre ungas gandaning sekar gadung tanana kang kuciwa raras rumeseping driya Iwang Pukulun Bathara Narada ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pikulun ora kancang ora rudayang lodaya ulun tampa kita banjur ngaturake bekti marang ulun genti pangastuti ulun tampanana ket kula tampi kula pundi
wontenis mestaka ndadosaken jimat. Ya, syukur dadi jimat. Barang siji kudu jimat. Dimas Werkudara Janaka lan kembar. Bar kakangku wonten paring dawuh Koko Prabu. Wonten paring dawuh Koko Prabu. Banjur aja padha randhat anggoning acaran. Aturna pangabekti marang Iwang Pukulun Bathara Narada. Kaki dempol bektiku katur marang ngarsane kaki. Wah, Werkudara tak tampa bekti marang kulun. Pangestulun tak panono. Tak gegem Gusti ingkang wayah Madukara ngaturaken pangabekti Pukulun. Janaka tak tampa. Ingkang putra. Nah kula ngaturaken pangabekti putra Sedewa ngaturaken pangabekti. Ya bocah kembar caloro tak tampa. Pangestuku tampanane ya. Kula pundi iki jimat? Kula pundi iki jimat? Ndadosaken kagiat raosing manah ingkang wayah Iwang Pukulun lajeng prapta wonten Garing Indraprasta. Mbok menawi kula sakadang mangke lepat kula sumanggaaken kula cumadung pengendikanipun Iwang Pukulun Pikulun. Lah, rencong warudaya kula ya. Nah, pancen ratu nek ora tau ndek luput ki wis kweden sik. Ora ana apa-apa kok njaluk ngapura. Wah, ora ana luput kita, Ket. Banjur tedak ulun ana ing Indraprasta amarga ngesti padha dawuh adi guru. Inggih. Wah. Ana apa kaki dempol yen pancen Pandhawa sak kadang duwe luput aja sangga rugi apa bakal nampa kanugrahan ndang diparingake. Wah, Werkudara ya. Suaramu kok saya apik saiki. Randok beda. Menika sonipun. Nah, bener kuwi. Lah, tedak kita ana Ngendrapasta. Oh, kita kudu mangerti. Awit dina iki ulun nampa dawuh saka Adi Guru supaya mboyong adi kita Janaka. Inggih. Wonten bab perkawis menapa dini Dimas Janaka Kewala ingkang dipun lah bab perkara kuwi ulun ora mangerti. Mbok menawa ana pakaryan kang bakal didhawuhake marang Janaka. Janaka kepiye menawi ingkang rai namung nderek jer menika dawuhipun Jawata. Ah, Janaka wis gelem. Wis cetha gelem. Yen ngono malah tata-tata Janaka. Wah. Yen saka pangrasaku aja ngomongake Janaka. Aku kudu melu. Aku ora tegel ora nekake yen adhiku Janaka lunga dhewe. Loh. Kita ya bakal melu Werkudara. Aku kudu melu. Wah. Ora apa-apa, ora gak dhewe ya kowe. Manut menawi Kang Mas Durun nderek Kang Mas Werkudara nderek kula iki nderek Kang Mas Werkudara kula iki nderek Kang Mas Werkudara. Dimas kembar ya kepengin melu inggih kok
Koko Prabu. Inggih Koko Prabu. Wah, kok dadi oke rombongane boros engko. Ah rombongan ki cukup 17 iki 23 Yes. Kan mongko nggonku sangu saka kayangan ming 17 arak dadi tombo aku piye. Nek pancen ngono tak raga dhewe. Ah, wis perkara kuwi ora apa-apa. Sing baku dina iki yen pancen kabeh Pandhawa arep melu kejaba putuku Kuntadewa. Inggih. Enggal tata-tata aja ngasi katalompen. Dewa Yanantala prangkas sangsaran mangestya ing bawana mawas marang ombaking samudra. Wah tinimbang malah sasar susur enggal tata-tata Janaka Werkudara lan kembar melu ulun ana ing kayangan. Putuku Ngger Punta, ulun njaluk pamit kita tunggu ana ing negara. Kula namung nyumanggaken nderekaken sugeng tiyang. Ayo sing ati ayo Janaka. Jayu ngambar arung sang kusuma
yatal mawur madu bronto ngaturaken sembah pangabekti Kanjeng Ibu Punta tak tampa kowe bekti marang aku kadingaren Ibu tedhak wonten kedaton cumadung pengendikanipun Ibu ayo kula ngaturaken pangabekti sinuwun Bocamban tak tampa Punta wonten paring dawuh Ibu sawetara suwe aku kepengin banget ketemu marang kabeh anak-anakku Pandhawa mula dina iki aku teka nang kene ngger matur nuwun sanget Ibu lah kok kadingaren pisowanan kok ora ana apa-apa adimu padha nang endi ngger iki sing ana malah perjurit-perjurit saka Kaneka Laras para bendara kula kok sampun boten wonten nek ningali wau nggih kadosipun rame niki Gusti Bendara Dewi iya bocah emban aku tak takon adi-adimu ana ngendi Punta Ibu kepareng matur wonten ngarsanipun Ibu saderengipun Ibu rawuh pancen para kadang sampun kempal iya saiki ana ngendi rikala semanten Iwang Pukulun Bathara Ndrada tedhak wonten Ngendra Prasta sapa Iwang Pukulun Bathara Ndrada banjur kepiye ana dawuh apa nggih rikala semanten Dimas Janaka miturut aturipun Iwang Pukulun wonten kayangan dipun timbali Iwang Pukulun Bathara Guru rikala semanten namung Dimas Janaka namung Dimas Werkudara rikala semanten ugi kepingin nderek awit rumaos boten negakaken Janaka munggah kayangan diboyong Pukulun Bathara Ndrada banjur adimu Sena ngetutke inggih Ibu ala banjur anakku kembar ana ngendi ingkang rayi kembar ugi ndek Jaya ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika esemnya kang anggendreh mandis netepi Sang Hyang Darma Punta wonten paring dawuh Kanjeng Ibu lagine kowe ngerti dhewe
wong Janaka lunga ditimbali lagi Sena adimu Bratasena sing wong kodone kaya ngono kuwi ya ora tegel banjur melu luweh-luweh adimu kembar uga melu lah kok kowe dadi anak mbarep malah ana kene iki karepmu kepiye Punta kula menika dipun dawuhi tenggo negari Punta apa sira kuwi ora kelingan mula bawane anakku sing mbarep isih timur jenenge Dwija Kangka kelingan apa ora sing jeneng iku sapa supaya kowe ora ketemu ana ing paukuman saya gedhe antuk nugrahaning Jawata kowe bisa nampa negara saka negara Kajiman Prabu Yudhistira mula jenengmu ya dadi Yudhistira kelingan apa ora inggih kemutan banjur aku tak takon jajal kowe iki apa sing tok eling-eling Punta ora tayah inggih menawi mboten klentu peparingipun kula ugi peparap Darma Kusuma kene kowe ngerti Darma Kusuma merga kowe pancen dadi ratu sing lega lila brana apa-apa tok paringke Punta ning saka pangrasaku ana kang Punta lali boten ibu kula boten wonten ingkang kesupen jajal digledah ibu tak kandha marang kowe ibu sak jeke ora tau ngaruhke kabeh anak-anakku ning batine wong tuwa Punta awet aku kang nglairake aku kang gula pentah lah kok dina iki aku mung kepengin nyawang anak-anakku kok dadi ora genep jajal kowe kelingan kowe tate di enehi jejuluk apa marang dewa yen ora kelingan tak blakake Punta aku kaya ninggal bocah nang pinggir jurang adimu papat yen ngasih nandang kacintakan apa gunane Punta kowe yen kelingan jenengmu kejaba Yudhistira kejaba Dwija Kangka kejaba Darma Kusuma kowe duwe jeneng Gunatali krama eling apa ora aduh ibu ngerti ora kowe tegese kelingan apa ora kowe Punta tegese Gunatali krama kowe Pandhawa anakku bocah lima wis duwe sumpah mula getihmu putih lahir batin yen siji mukti papat melu ngayom yen siji mati papat bela pati aduh ibu ibu dosa apa aku dadi anak mbarep
ya wis mangsa bodho Punta. Aku ora mangerti. Nanging yen to anakku mbarep ming pamer marang keng ibu. Pamer. Mau cilik kok iso dadi gedene semono ya. Nek sing omah kae saka cilik ming dadi sedengan. Kowe iki melu, kowe iku meneng wae. Kok iso gedene semono ra tonco tenan. Punta. Yen keng ibu ming tok pameri kaya ngono keng ibu ranggumun. Pokoke ibu ming kepengin anakku kumpul kae. Wah, Ibu. Wah. Ibu ngendika kaya ngono. Kaya. Wah. Ora karuan ajur atiku Ibu. Ayo. Yen dewa ngasih kae cintakan Ibu. Wah. Adi-adiku Pandhawa. Wah. Ibu nyuwun pamit dewa ngasih mitna adiku jomplangke kayangan. Sembah pangabekti Ibu. Ya tak tampa iki kaya anakku lanang Kresna karo putuku Gatotkaca. Aturaken sembah pangabekti yang ya wis tak tampa. Ndara Kresna. Aturaken sugeng rawuh Ndara Kresna. Ya wis bocah mban tak tampa. Gumunku kaya lah nyuwun prisa ingkang putra menika kadang-kadang kula Pandhawa wonten pundi Ibu? Oh alah tak kandhani ya kowe nger Bathara Kresna. Nggih kados pundi? Dimas Puntadewa Yayi Janaka Dimas Werkudara wonten pundi Ibu? Lah kudune sing takon kaya mengkono kuwi aku kudu kowe. Lho. Kula nembe kewala dipun dawuhi sowan Kanjeng Ibu. Menika keng wayah Gatotkaca nyarengi dhumateng keng putra. Apa anakku Narayana sing biyen saka nom wis duwe janji wis lali Surandeka wicaksanan. Kados pundi to Ibu menika? Nyuwun ngapunten kula kok malah dereng mangertos. Kresna. Kowe kuwi apa tambuh apa ora ngerti? Lho apa paedahe Pandhawa diayomi Bathara Kresna? Kok ngasih ora ngerti kedadian. Lah kula mboten mangertos menapa-menapa. Yen Kresna ora ngerti kahanan iki, ora sah ngaku yen dadi sedulure anak-anakku Pandhawa.
rikala semanten senajan to ririh anggenipun ngendika Ibu Dewi Kunti wonten sak lebeting batos dasar Nalendra wicaksana kagepok bedor Kesawa jelek ilang sipating Bathara Mijil Gandharma gunung anak Kunti kaya mengono ngentane wah bibi kayan kaya mengkono apa dosaku aku nyuwun pangapura ora perlu iki meneh-meneh pamer lesa cilik dadi gedhe apa aku ki njuk gumun nek weruh wujud cilik njur gedhe kok ngono wis ket biyen ngerti angke pun ping 5 nggih ping 5 kepriye putrane 5 oh iya anjung ibu wah yen mekaten kula boten pati-pati salin tuwuking ngamarta yen dereng magaken para ya wis rasah pamit yen pancen kowe duwe tanggung nyuwun pamit tuku ngger Gatutkaca turu ya kowe aja tiru-tiru tulus tangene tangine paring dawuh Kanjengku kowe turu boten Kanjeng Eyang Barataya kowe ngerti kahanan iki mau apa ora inggih mangertos Eyang ngantos kula menika kami tenggengen Siwa Kresna kok dados Gandharma iya kuwi yen pancen kowe kepengin lelabuh marang para pepundhenmu aja wedi kangelan anakku Gatutkaca dumadung dawuh pengendikanipun Eyang badhe kula istirahaken kowe mlayana karang kadempel matura karo Kakang Semar bab kahanan iki yen ora bisa ngentasi gawe aja kowe pisan-pisan nyeluk aku Eyang aku dudu mbahmu nyuwun pamit Eyang tambahing pangestu
aku prakayalokan para pundhenku banjur aku disuwun Ibu Kunti supaya matur ana ngasaning Kaki Semar. Iya, senajan to kaya ngapa supaya cepet nggonku lumaku. Aja kaget Kaki Semar, aku Kang Prapta nang Karang Kadempel. Abjor sorot lintang kumedhep titik sonya madya ratri lumrang gandaning puspita sang Dwijawara mrengeng lir kumaraning madu bonto manungsung sarining kembang rikala semana Raden Gatotkaca kang nampi dawuh saking kengeyang Dewi Kunti bahwasane Raden Gatotkaca tetela satriya kang wis
Darbe panguwasa rekating Raden Gatotkaca ngambah Jumantara nrusup Mega Malang. Dasar satriya gentur tapane cukla-cukli bermana sandhya ing ngakta. Daya-daya jumujuk ana ing karang kadempel. Laju saksana tindaking Raden Gatotkaca ing ngakasa bisa nuwuhake pangariba gara-gara. Eka bumi Dwisawatri gunung catur samudra Pancataru Satpangonan Sapta Pandita Asta Tawang Nawa Dewa Candra Atu Likala semanten datan kacarita candaning guru-guru senajan to para Jawata kang prisa kawontenaning Mercapada sigur netesaken tirta panguripan ya tirta kamandalu cinutat saking akasa jumegluk yen to kacandra kaya Gundala Sasa Gundala gelap Sasa sewu kaya gelap sewu muni bareng jumeglur wonten ing Marcapada sireping gara-gara amung mijiling perpat Panakawan ingkang gegojekan ana ing Ramba yen kacandra alon ariris
melestarikan cara dalam. Mlebu taman sari rupamu pragosa seta pinangkani ra ing ngendi lan sapa kang wangi wis ngaku mumpung palastra sia-sia boyotanku lak pawarti